Prataruna Panggalapun Masalah Kiki piye to Mas? Ana apa jogetan penak-penak kok mbok setok? Mosok kowe ra roh malah jogetan sore-sore ning kene bedindangan karepem dhewe. Lah ana apa? Bojomu iki dina lairan, Dik. Bojoku lairan. Lairan. Kowe rasa ngapusi lho, Dik. Bojomu lairan kae lho. Ora rone tak bodoni. Ayo, Pak. Kok malah dengklak-dengklek ning kene? Ana apa le, Dik? Ana keadaan sing sangat rawan iki. Keadaan apa, Mas? Bojom lairan. Piye? Bojom lairan. Bojoku Saiki bojoku lairan. Bojoku ora meteng, Dik. Ora meteng. Kleru piye? Duh, kleru. Wong bojoku ora meteng kok lairan ning lairke kucing apa? Kowe iki kok dagelan kok. Ayo, Dik. Jogetan penake ngene kok. Yuk, yuk. Prataruna Panggalapun. Cel. Kowe iki piye to? Kae lho, ora ndang mbok tiliki. Apa? Malah joget. Ana apa, Mas? Sapiem panas. Sapiku Panas. aku ora ndek sapi. Aja nek kok sapi wong kucing ora gablek kok. Sapi sing panas gak sapi nem ya? Ora. Duh, kleru neh. Gawe infoe mbok yo sing valid sithik ngono lho. Kowe iki kok yo. Ayo, Dik. Apa neh le cah? Cil. Ya ampun kae lho. Apa? Melok joget. Kawit mangi kondo nek melok joget, kae rak penak. Karepku agen kaya mango. Kowe pengen jogetan sing kaya piye? Sing penak. Kasar apa halus? Lho. Lagi metu kasar halus ya. Nah aku jelas jogetanku penak, serampat yo penak. Oh, nah aku yo njeluk sing penak. Jaluk sing Halus. halus, Dik. Serampat jaluk sing halus. Yo ngepasno karo wonge yo pawakan halus kok. Ya ampun. Yo. Piye neh iki dagelan kok nesunan lho, Mas. Panjak tuwek goblok ngono. Lho iki piye sing mbok seneni iki sapa? Panjake. Lah wong dikon halus sik malah nglemer. Berarti ki mau halus. Ganti. Jaluk Kasar. kasar, Pak. Kasar. Woi.
Piye neh? Ora joget ora patheken. Inawloha ma'aso. Birin. Wong sabar ra oleh. Nesu. Nek nesu kena penyakit Stroke. ndang, Hei, terus ndang bongo. nek mlaku. Lah, mula dagelan nom-noman aja nesu. Lah iya aku gak nesu. Kengko nek kena stroke nek mlaku kok persis, Dik. Kowe, Dik. Lambe. Mire dagelan panjak yang karo kowe metu iki senengane ora kepenak. Kono minggir. Lho, pokoknya ndi aku? Senengam ganggu kancane. Aku tak jogetan rasa diganggu. Lah gayanem. Kono mengguri. Jogetan ora godyak. Mula to. Ayo, Dik. Hei. Senengam ganggu ana kancane joget mbok ganggu. Melok joget ora oleh. Kowe angger joget panjak ora gelem nabuhi lho, Dik. Hah, panjak bento. Joget tok ora oleh. Kono minggir. Sini-sini kayak gitu. Ayo, Bang. Tanganmu tak ketok lho sesuai lho. Senengamu ganggu kancane to, Dik. Ayo, Dik. Ae. Tanpa mangkelno wong. Panjak yang ngerono kowe ra gelem nabuhi kok ya. Ayo, Dik. Yuk, hei. Ana apa? Panjake urung tau dipisi wong bisu ki. Wong joget tok kok mbok pateni le njak. Rumangsam apa ngono? Panjak tuwek. Ditantang no, Mas. Piye? Kowe karo aku iki dendam apa ngono? Lah nek ndek dendam kira-kira rasa manjat demule. Rasa do manjat kabeh. Ya, krek kabeh. Sing wong lanang sing gagah ben kono wedi. Wanjak ya ana ya ini diagelan metu potan pateni. Jangkrek piye? Begagah karo ditantang. Begagah karo mengkerik, terus mlaku etek. Ditrak motor, Dik. Rumangsamu apa njak panjak? Aku diagel tenan-tenan aku gen diguyu wong kene malah mbok pateni wae. Ditantang ben gagah, terokno aku. Piye? Rumangsamu apa njak panjak? Wedi aku. Gak apa-apa. Ora dadeh. Muntang aku dijotosi. Rumangsamu apa ngono? Rumangsamu panjak. Roti klemben. Roti klemben. Saiki ndemben. Saiki ndemben. Tinggine munggah amben. Gatel. Terokno kocluk. Ya Allah Gusti. Hei. Loh. Kowe terokno ngomong aku mau. Kowe terokno ngomongku. Nuwun sewu mboten nonton pacul yo. Nuwun sewu. Lho, mbok apa? Mangkel aku. Piye lho? Terokno aku mang lho. Lah iya, terokno. Roti klemben. Roti klemben. Saiki ndemben. Saiki ndemben. Rumangsamu apa? Rumangsam ponjak. Ora serok. Ora sotil. Ora wajan. Ora melok. Ora kentil. Ora doyan. Iki lho gambarem njak. Ben wedi ya, Mas. Wedi kabeh, Dik. Kowe paling rene tumpak apa njak panjak ngono. Mbok kon maneh. Kowe rene numpak apa njak panjak. Kowe rene numpak apa njak? Panjak. Kok malah. Lah ya panjak. Rene numpak apa njak? Rene numpak apa njak? Paling numpak sepeda motor. Nek ra ngono sepeda ontel. Paling sepeda ontel. Aku iki lho. Aku njak Dipikul. Ben wedi nek karo wong dipikul, Mas. Ora ngono. Kowe mbolo sapa? Baturem kok. Lah nek dipikul aku mayit piye?
Masam sing dipikul mayit tok. Lah apa? Raja kae yo dipikul nek karnaval yo yu. Aku raja njak ngono. Yo ae. Aku raja njak. Rumangsam lanang-lanang dhewe. Masam lanang-lanang dhewe. Kae lho panjake ya. Yo kono. Kowe paling mentok siarno YouTube. Kowe paling mlebu ning YouTube disiarno YouTube. Nek ra ngono siarno radio. Paling disiarno radio. Aku iki lho. Aku lho. Siarno masjid. Siarno masjid. Ben wedi kono wedi dipikul. Gak aku moga aku ning ngono kuwi. Lah nek disiarno masjid wong kematian piye? Ora wong lomba Agustusan ngono. Ngopo nek lomba Agustusan? Siarno masjid biasane wong mati kok. Sone rusak. Sone oh iya ya. Iki kok ya. Oh, kemlete pisang kas titeni kowe. Ora mbok tabohi yo di yo. Aku tabohi anjak ngono. Aku tabohi njak yo tak. Kene tak latih. Bocah kok ya. Lah wong kowe karo aku yo padha nek. Padha lah. Dadi moga aku nek ngono kuwi gak kok. Lah ngapain ngunggahno? Iya tak latih. Aku sing mbok pancal. Kowe mempermainkan saya. Ora. Kamu jangan mengisini-ngisini saya lho ning kene. Ngisi-ngisini. Ning kene iki wis dulur kabeh. Iya. Jumlete macam-macam sing nyekel desa Balong Sari sapa? Kowe Mas. Kowe. Sing nyekel desa kene iki lho sapa? Kowe aja macam-macam lho. Sepurane ra ro. Sampean Mas. Wong kene do apal aku kabeh. Sing nyekel desa kene sapa? Kowe. Lho aku takok. Ketek. Aku takok kowe. Tak kira kowe. Ora wong aku dhewe ning kene wedi kok. Iki kok ya. Ngene Mas. Apa? Awak dhewe rasa geger wigati matur suwun. Ya. Gilar Tribudaya ketiban sampur sowan wonten Laladan Balong Sari nggih yu nggih. Hah, cocok. Adicara tasakuran sedekah bumi leres. Muga-muga warga Balong Sari, muga-muga bumine dibancaki dadosa bumi sing subur makmur. Gemah ripah loh jinawe, murah sandang murah pangan, dadosa desa Balong Sari sing balbaton toibaton warobun gofur amin Allahumma. Omong apa? Kowe iku omong apa? Piye? Maktun yutun kabeh mbok celuki kene iki lho terus karepem piye? Jagelane ra tau merek karo kiai ya kaya kowe. Lho perkara merek aku terus merek. Aku nek ana kiai merek perkara njuk rokok. Iki maksude kuwi iki tembung ngono. Tembung apa? Mau apa? Maktun yutun letun. Malu kok kowe malu. Bal baton toibaton warobun gofur. Lah iya olah. Dadi desa sing gemari palo jinawe diadono saka sekala dinebehno saka suker sakit. Ora sumbut karo wonge. Kene Iso omong iso dalil anggere bengi mendem. raimu ngono. Ora cocok Ning blas. kene iki aku dadi wong apik, Mas. Ya yo didongak-dongakno angon sapi ning pinggire sawah. Sing tegese Muga-muga warga Balong Sari pikantuk rejeki kathah amin Allahumma. amin. Angon sapi ning pinggire kali. Sing tegese Warga Balong Sari muga-muga banyak rezeki amin Allahumma. amin. Angon sapi. Kowe Dik, kowe Gentenan. iya. Angon sapi. Sapine loro tok bar tak ngono mbok ngoneh. Liyane. Liyane. Aja sini-sini mong kowe. Mangan roti. Anane bugisan, pasung rotine gak ono. Apa cah? Mbah karek kowe dagelan kok goblok men. Ana terasi. Ndi? Trasine entek dienggo kelan. Ana trasi. Lah aku terus parian apa Lho karek kowe sing penting pas. Mangan seragi. Ya ini yo ora ono, Dik. Onone parke esuk. Serabi kok ya ini. Mangan roti. Rotine ndi? Bugisan pasung karo tafe. Tape ngono. Ya tafe. Aku wong lulusan luar negeri yo tafe. Tuku apa cah? Karek kowe. I ngono lho. Lah yo i karek kowe kok. Mangan roti. Liyane roti ra ono piye? Mangan apa yo? Lho, kok malah takok wong kene? Mangan mie. Gosok. Mangan mie ditodol pitik. Karepe Warga Balong Sari njuk dhuwit. jemberi wong aku isin. Apa? Aku sebagai kanca nek ngerti dagelan kok trimo mikir dhuwit isin aku Dik. Kene ada isin. Wong rene awak dhewe ado-ado iki ra masalah duwike. Apa? Sing penting sedulurane karo warga Balong Sari kok malah njaluk dhuwit. Sik Mas, aku njaluk dhuwit dikeki kowe njaluk ta ora? Heeh. Lah iya, kowe njaluk ngono. Lah iya njaluk.
Mangsane kok ya dongane sing apik ya Ya. ta. Donga-donga sing apik karo warga kene. Sing penting guyub rukune karo warga kene deloken to. Sing padha mirsani rame sanget alhamdulillah. Ayo to acarane sedekah bumi. Sedekah bumi. Oh, sedekah bumi mayoritasé wong tani iki duweni ingon-ingon Apa? utawa celengan. Celengan. Sing diarani raja kaya. Sapi. Ana wedhus. Wedhus. Ya iya akeh to tunggale. Heeh. Ana sapi, ana wedhus. Kowe ngerti sapi apa ora? Sapi roh. Lah, sapi tak bedheki nek kowe ngerti. Roh. Sapi sikile pira? Papat. Ah, goblok. Ngono jere pinter. Bocah iki piye, Cak? Sapi ning nggone sikile papat, Mas. Kleru. Sapi sikile pira? 8. Lha wong koclok. Ora percaya dibuktekno. Sapi sikile papat. 8. Kok iso? Jajal sapi sawang kok ngarep sikile ketok pira? Nek kok ngarep kae yo loro. Ketok loro nek kok ngarep. Kok ngarep. Lah nek kok nguri Loro. dadi pira? Papat. Lah nek kok tengen mbok sawang ketok pira? Loro. Lah nek kok kiwa Loro. dadi pira? Papat. Papat karo papat. 8. Sikil sapi ki 8, cuma iki ora cerdas. Kira sapi. Roh. Sebab apa sapi kok ngileran? Sebab apa sapi kok mesti ngiler? Kuwi mergo keluargen. Kleru. Oleh ngombeni kakean. Ora. Kuwi sapine mergo pengen mie. Piye ho ngawur ae. Sapine roh sapi wedok. Sebab apa sapi kok ngileran? Lah sebabnya apa sapi kok ngileran? Mergo sapi ra iso ngidu ngono. Nek sapi iso ngidu ra mungkin ngiler. Lah nek sapi iso ngidu mbok pakani ramban ra cocok didone kowe makjuh klomoh kowe. Nyanyi, Dik. Iya ya. Aku duwe job lagune alam. Lah iya to? Mbah Dukun. Iso? Mbah Dukun. Iso ta ora? Iso ah. Lagune Mbah Dukun, lagune alam. Kecil. Iso nyanyi? Lagune Mbah Dukun nih. Iya. Ada Mbah Dukun Sedang ngobatin pasiem. pasien. Pasien lho, pasien. Sedang ngobatin pasiem. Pasien. Pasiem. Pasien. Lah iya pasiene jenenge pasiem. Ngepasi wonge lara. Ya. Ngayel. Kondom katanya. Kondom matam sentet kono. Kono narek kondom. Nggih. Kono nek. Ramare rada suwe rada lali. Konon katanya sakitnya karena nadi-gun. diguna-guna. Karena sakitnya nadiku Diguna-guna. nadi Diguna-guna. Angel men to lambe. angel muni diguna-guna iki angel. Diguna-guna. Nadiguna Guna. Sambil komat sambil kamit. kondal kandil. Komat kamit, Mas. Iya, sambil kondal kandil. Komat kamit. Lah dukune lanang. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas gelas apa cah? Air putih. Air putih. Lalu Pasien pasien disembur. terus gajian 6 juta. Nyanyi. Iya ayo. Kowe disekseni wong akeh. Tenan. Kowe nek ngapusi tak bojo. Tenan. Aku ning kene iki butuh duit. Iya. 6 juta lho. Aku nyanyi. Nyanyi Mbah Dukun bayaran 6 juta. Oh. Sepiro, Dik? Ada Mbah Dukun. Nah, semono. Ada Mbah Dukun. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasien. Ayo. Mate gegeti wong. Gegeti piye? Ada ciu-ciu. Ral Mas, ral. Malah dendeni wong. Aku sing ngeral kowe sing nyanyi. Aja ngono kaget aku. Ayo. Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Ayo. Mau aku wedi aku Terusno. kowe medeni wong. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur.
Ganteng-ganteng abape bosok. Mbadok apa saiki? Jere 6 juta. Kok malah aku sing disembur. Cek telok Pak Purnomo cah. Wani mojo kroyokan sak RT. Mbampak amjak kabeh. Wis Sopo? kepethuk kancaku. Sopo ngeroyok kowe? Kancaku, Dik. Tak gidike ndiase. Wis kepethuk kancaku kowe. Wani mojo sak RT. Sopo? Mbah Manah Maratu amjak kabeh. Urung ngerti sapa aku ya. Ya aku kepethuk temen. Iwangi ya, Dik ya. Wis kon rene sak mbok-mbokane. Mbok kroyok kowe ya, Dik ya. Tak gidike. Sing ngeroyok kowe sapa? Tawon ndas. Heh? Tawon ndas. Sing ngeroyok kowe ya? Tawon ndas. Ndasem kono. Lah wong tawon ndas apa lamun ngono? Tak kira ana wong ngeroyok kowe. Piye manggon ning mburi kono ana tawone kok. Bentuke timbang pelayan ngono ku dak melok aku. Ning ndi? Nyanyi ya? Hobi ya, Dik. Ya, hobi nyanyi to? Hobi. Cocok. Ki biasane nyanyi iso apa ora? Nyanyine lagu apa? Lagune Alan sing judule Mbah Dukun. Meneng wae lho yo. Awas kowe. Lagune Mbah Dukun. lagu kawak. Kuwi bayarane gede, Dik. Piro? 3 juta, 327 kunjul pitu. Kok pitu-pit tok lho. Tenanan iki nek kowe iso nyanyi kuwi dibayar. Timbang kowe digudaki tawon ndas. Aku iki lho, Piye, Dik? wis daftar karek kowe tok. Aku mbok jak. Lagune ngerti apa ora? Lagune sing piye? Ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. So So, lagu kuwi kawak. kok kowe anggere nyanyi nganti bar pas payah lalu pasien disembur brus 7 juta kecekel tangan. Apik. Iso ya? Iya. Tenan lho. Wis nyanyi aku sing meragakno. Ada Mbah Dukun. Ayo, Saiki lho iya ada Mbah Dukun ayo. ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil umat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih, lalu pasien disembur. Alah bubur. Bubur matamu sentet. Bubur. Mecicil Gundul ambles kono. Kancil. Kancil Bubur. subur kok. Mergawe mok tenanan le. Mergawe dhek olahraga. Beda karo kowe aja lemu-lemu nek kena penyakit sirup. Olahraga kok aku gen langsing. Sirup digawe es diombe seger kok. Sing mlakune nyeret-nyeret kae lho. Piye? Malah kok tenan. Iki ketoke mergawe tenanan. Ben sehat. Iya. Iki ana lomba nyanyi hadiah luar biasa. Piro? Piro mang? 7.777.000. Nyanyi Kok hadiah kemen lah cah. luar biasa. Nyanyine apa, Mas? Sing nyemponsori iki ora trimo ngawur-ngawuran, Dik. Gava Aqua. Iya. Air Gava. Sponsore luar biasa. Iya. Hadiah iki ya luar biasa. Apa? Lagune Alam sing judule Mbah Dukun. Nyanyi alam. Hadiah luar biasa. Moh melok dhuwitku wis akeh kok. Kira ngerti sponsore kae ta ora? Apa? Air mineral. Rah, Lah iya. nyanyi Mbah Dukun. Mbah Dukun. Iya melok. Hadiah saka air mineral. Tenan 7 juta. 7 juta, Dik. Iya, nyanyine Mbah Dukun ya. Iya. Iya. Apal ora? Apal lah lele. Ora sambung wae aku wis apal. Ada Mbah Dukun sing ya. Heeh, melitemu lho. Ada Mbah Dukun Kitir.
sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu pasien, ada Mbah Dukun sedang ngobatin pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu pasien, ada Mbah Dukun sedang ngobatin. Kayak brusa. Brus lah brus sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu pasien disembur brus. Berarti kurang brus disembur ngono. Lalu pasien disembur. Engkau nyanyi kayak gurine iku. Ya Allah, ya Allah. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasiennya. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil komat kamit mulut Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu pasien disembur terus. Blak kedablak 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 kedablak. Jangan ganggu aku, pergilah kau setan. Jangan ganggu aku, pergi. Ya krik lapa aku mbok sembur iku. Oh iki kok ya. Wes bar sembur-semburan. Oh. Dek, emang rene karo sapa? Kowe rene karo sapa? Ditakoki. Numpak apa? Dagelan iki ndak bisu ditakoki meneng ae. Kowe rene karo sapa? Aja takoki ya. Piye? Brus ngono malah mbok takoki. Piye lah? Jane elek kowe iki ya. Gini yo. Iki jenenge ngapusi kancane iki. Ngapusi piye? Lah apa orang ini iki nyanyi kok malah mbok semburi? Iki meneh contoh-contoh sing elek. Iki tenan nek nyanyi sukses untuk 6 juta yo sekurane. Oh malah brus teles kabeh. Aku jadi bahasa kayak gini terus gimana? Mas, Oh. Mas Temon ya sepurane ya. Tarae wong goblok iki pangane wong pinter. Ayo, Niki nyuwun sewu, nyuwun tembange napa yo campur sari napa? Gitar sumilir. gas. Eh, Halo Bu, kita simuler. Oh, ya ampun ya. gitar sumilir, Mas. Kita Gitar sumilir. Gitar sumilir kanggone wong gedhe jajal nek wong cilik terus menine piye? Mboten usah barong nggih yo. Pak, ya ini kok barong. Ya ini jam 5 kliwat yo. Ora sambarong langsung dikek mentahane lah ora apa-apa. Gitar sumilir diaturke Mas tunggal amrekane pamundutan. Ya. Ya banterane apa iki? Gojen. Ya. SR dulure Gojen. Gatukno terus ae iki. Ibu Siti Mas ya. Ah, cocok. J. Oke. Saudaraku, Kaya MC tenan kowe, Dik. walah piye wong kematian tak MC ini ya, Bu? Tuh. Iso piye? Iso. MC ni wong bal-balan. Ora baru, Dik. Ayo kita sumilir. Biasane MC karo kesem guyu supaya penonton menjiwai. Engko bengi. Engkang resake kita sumilir ayo Bu joget.
Maboro anembus beko hitung lintang sesulur padang rembulan tak goleki ono ngendi si panjerino tak ikuti hidup kekedek jantung lelungit tantungan swara kang ranggoji wenggo akhirine layak pikir tak samperke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tapi Dilar Tribudaya SR Audio jika nolakan tanpa umpama lengkutu menesing tirta kanggo nelesi luka-luka ketiga Nuwun sedaya mawon. Kripik gedang raja. Sithik edang sing penting rata. Awak dhewe nyambut gawe cukup samene mengko dilanjut mengke dalu ya. Ya monggo. Ayo padha netmi marang wajiban. Prataruna pang